Yo, ya, ae. Anjas moro harimami. Mesti rakena karta. Hadatan wanita salatiga edok rang tanding kelapan sirna ya iku lamun pambuti wasakra sakti mandraguna yuk a e a e a e a ya ya yo ya ya yo yo iya Bandungan indah Bandungan maju pranyata kanggo tuladha mring tandha ing kalbu sak jero ning desa muda mudi ayo padha sayu
yo.
yo iya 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 yo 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 iya iya yo yo ya awas yuk jaluk lagu jarat goyang kriping carane si carane kepang jandar janir tansah nguli ondang pating cikrang solai nonjang kate ketayang marani sing nabuh kendang bisik jaluk lagu jarat goyang amas ya ayo mas dijut ke mas ya ya yo iya iya
iya. Hei. Ah, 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 ah. Ya, ah, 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 ya. Yo, yo, ah, ya, ah, jos. Yo, nabati ngongkong tang arah budaling matya senadyan gomorong tambar moros warati cinta daeng lopo suka tati manggarapon sore tambur tanah peri suling lan selok dan kumok mawurahan hati dati prakoso ayo ayo iya ayo mas bede telu tumandang sageng pamiyarsi unggah kesik mas yuk ya yo ya oi ngalor ngidul ngitan bali kolon prana brene abang saparahan pengin kumpul ora bisa kelakon rino wengi abang dadi bayangan piye karepmu mas kamu batasi laku ora bisa turu yen kangen sliramu ngalor ngidul ngitan bali kulon prana mrene among saparat-parat pengin kumpul ora bisa kelakon rino wengi among dadi bayangan piye karepmu mas amo batasi raku ora bisa turu yen kangen sliramu yo wis wayah esuk jagone kloro rame swarane pati kembroyo aduh
jerut dengan desa muda mudi ayo padha sayu iya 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 ayo iya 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 ya iya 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 yo Krida Buana sampak unggah kianan yo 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 o a o a e o a e e a e e a e e a e e a e e a e e a e e a e e a e ya iya ya ya a e a e a e a
sudutne Waka engkang hantok suni wong kang bisa kladeni sirane pancen abot jroning ati ninggal teka wong sing tak tresnani mong kawula sak dremong lampahi mong semene atur puji karya raharja sia-sia lila nono pamit mulih mesti kula betutu jodone moga engkang hantok suling wong kang bisa kladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal teka wong sing tak tresnani ananging badhe kados pundi mong kawula sak dremong lampahi mong samene atur puji karya raharja Ya, informasi untuk Bapak Ibu, para pemirsa. Ya, kalau tadi sudah saya katakan bahwasanya dari Yogido Buwono, ya masih sampai nanti malam. Untuk itu kepada penjelasan semuanya jangan lupa untuk nanti malam bisa berbondong-bondong ke sini lagi untuk ya menyaksikan aksi dari teman-teman satu konco-konco dari Krido Buwono yang masih berkolaborasi dengan KRP Production. Maka Kurang sapa